Eh, Mas apa? Sarawita? Iya, Primen. Nyung tapi tuh may wingi. Ngapa sih? Nampak polisi nang kayak lampu merah. Lu kena apa? Tuh may nyung menang bae. Nyung Allah konbo. Iki jane ya ora salah nyung. Langgar lalu lintas. Ora. Numpake apa? Nyung numpak motor. Motor itu wajib pakai helm dan punya SIM. Komplit. Surat. Tapi nyung ngasih domain nang pak polisi. Huh? Kayak nang perapatan lampu merah nang tulisane. Mm-hmm. Belok kiri ikuti lampu. Heeh, lah kowe arep. Nyung arep belok kiri. Heeh. Mm-hmm. Nyung kan arep maring belok kiri. Iya. Lah nang kono nang tulisane belok kiri ikuti lampu. Lah nyung wis labu abang, ijo, kuning, abang, ijo. Nyung ya nang kono bae. Ya terus? Kuwi jenenge ninggoni lampu. Iya. Tulisane belok kiri ikuti lampu, lho lampune urung lunga kok nyong lunga. Lampu ditinggoni kok ora domae Pak. Kan ikuti lampu. Lho maksude ge awas. Maksude kok maksude kok emang ikuti lampu ge ngemlaku lampune mlaku kowe melu ngetut nae ge. Ora nganggo maksud. Nang kono ora ana tulisane kowe maksude kowe ora. Maksude kaya iki. Maksude mung belok kiri ikuti lampu ya getok. Tegese, nah kaya kaya mengikuti lampu. Tadi anggar lampu merah kamu berhenti, lampu kuning persiapan akan jalan, lampu hijau kamu langsung belok kiri. Tegese kaya gue. Orang nana tegese kok. Oh. Tulisannya mungkin getok. Rambu-rambu lalu lintas, ya. Lampu perapatan lampu merah, ya. Kamu itu harus menaati lampu merah. Iya. Oh kayak gue. Iya. Jadi orang nunggoni ya. Orang nunggoni anggap kena kono kae. Bae berarti udu mengikuti lampu apa? Tapi menunggoni lampu. Sing ora dadi nyap nyolong lampu ya. Iya. Kepripun Mas sing anu cara wit. Mangga Buci Black gendosan penjaringan kali Mas Mawur mengucapkan terima kasih datang Mbak Basirun dalah putra wayah ingin dalu niki sami makempal. Nggih. Siap. Aja seru-seru lah. Ya men dadi di siti lah kaya mbok udan. Ya arep pa udan ya aja seru-seru. Anggar seru ke contohnya kaya Pak Dalang payayine gede dhuwur nggih Mbak Mas Togok. Seru ora apa-apa. Long bocah e cilik kaya mercon rawitan. Ora apa-apa. Kaya mercon rawitan sing penting tuli ayu ya, Bu. Astagfirullahaladzim. Ya iyalah. Sika ngger ora ayu, setengah lamun Bapak Camat Pak Irawan nggih ngetut nang tindak ngene. Olo-olo. Iya ngerti. Anak ciblek langsung. Apa maning nggih nang Kecamatan Kemranjen. Pak Camat Pak Irawan ge pokoke ngenang endi bagaimana mesti mriksane. Pak Irawan gue tindak ngene ge bukan karena kamu. Karena apa? Satu. Nampi sedahan dalem panjenipun Simbah Basirun. Kaping pindone derek mangayu bagyo Ki Eko Suwaryo anggenipun makaryo. Aja GR nemen-nemen oloh-oloh Pak Camat weruh kowe ge beleken langsung. Angger ngomong cucukmu ala ya. Ya ora kalah ora masuk dalan. Yalah ana Pak Camat meriksa ning
balaken. Lah wong ndeleng nak. Balaken tuh nek matamu. Soale ndeleng kowe kan kaya ketep. Kaya ketep. Ketep iki cilok. Lah cilok tulis sing disogoki. Apa iki? Kaya kiye. Sak durunge nyong karo kowe matur sing pirang-pirang. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk panjenenganipun Bapak Camat ingkang minulya. Bapak Irawan ugi dumateng Bapak Kapolsek. Wonten supe dumateng Bapak Koramin. Wau wonten wakilipun rakyat Bapak DPR. Sedaya para pepundhen ingkang sampun nangrewi wonten. Apa lapora? Hah? Bapak anu sing wakil rakyat Pak anu DPR. DPR? Iya. Asmane sapa? Ala kowe iki anu ora ngerti mulane takon karo nyong. Kowe ngerti apa ora? Ora. Bapak Arif Dwi Kusuma Wardana sarjana ekonomi. Ngerti sarjana ekonomi? Iya. Sarjana ekonomi ngerti? Ya ngerti. Apa jajal? Ya SH. Duwe sampean iki. SE. Sedaya ingkang boten kula wiji-wiji sampun ngrawuhi wonten ing pawiwahan dalemipun Bapak Basirun. Alhamdulillah ngaturaken sugeng rawuh nggih Pak Camat, Pak Koramil, Pak DPR. Kali Bapak-bapak lurah ya sami. Pak lurah sedaya kemawon mboten kula wiji-wiji. Bapak polisi ya rawuh. Polisi rawuh. Rawuh wonten dalemipun Bapak Basirun. Ingkang panci menika gawe larang. Bapak Catur. Nggih, Pak Catur Pak RW. Pak RW-ne ya. Nggih. Mbah Basirun ingkang nembe kemawon gawe lara putune. Jeneng gawe lara putune keprimen. Malah diseneng nako seneng ke priwe jari sapa gawe lawangane wutu-wutu diketok apa ora lara ya apa lara ya lara nyurung rasa kena wayah dalem niki ya. Namas panggi anfa ainun naim asmane panggi anfa ainun naim him niki putranipun Bapak Ripin Ngaripin Bapak Ngaripi Ngaripin. Nggih, leres Bapak Ngaripin. Bapak Ngaripin niku. Ibune Nur Rafika Fauziah ugi sarjana hukum. Jenengane main-main ya. Apik-apik. Ya moga-moga ingkang dipunicali sukertanipun utawi dipun sunati dados putra ingkang migunani nusa lan bangsa bangun miturut dhawuhipun tiyang sepuh junjung asmane tiyang sepuh mendem jero mikul dhuwur bebasane. Umpamane kok tesih wonten bangku pasinaon, mugi dados putra si migunani ranking 1 atau bintang kelas. Cita-cita keleksanan. Keleksanan. Panjenenganipun Bapak Camat, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, Pak Polisi saja sami rawuh sedaya. Sing meriksani ya pirang-pirang. Pirsa maning Bapak Basirun. Basirun. Ki uli wayangan wis ping 3. Ping pinten anu Mas? Ping 3 malah garep ala saben taun. Ping 3 niki ujarku nembe pisan piye lho. Nalika semana jane ya kepengin ngaturi buci blek. Napa nggih? Ning wong genanu nembe wong iki kasembadan ayo niki. Anggi lho wong kena anggaran ucokan bareng iki. Telak kok. Nggih kok. Tahu ya Pak anu Mbah Basirun ngendika Mas Togok? Kepriwe Mas Bawor? Bawor nyoyak gula Mbah. Pokoke aja kuwatir. Taun ngesuk malah urungane setahun biar payangan maning. Nyong percaya karo Bapak Basirun ge ora eman-eman maring duit. Iya. Masalah nanggap wayang setahun pisan ge Pak Basirun ngemben. Ngemben dari Pak Camat, Pak Lurah pada nanggap. Iya. Pokoke wayang tepuk tangan buat maning. Kecamatan Kemeranjen. Moga-moga Bapak-bapak lurah mriki sekecamatan Kemeranjen ya pada nanggap. Nah, amin. Amin. Pak Basirun ben nanggaping telu Pak Camat kudu luwih kaping 3. Nah, nggih. Aja kuwatir Bu Ciblek. Aja kuwatir nggih. Pak Camat kuwe nang ndi-ndi selalu mriksani lan nyengkuyung karo pagelaran ringgit kuwe lho. Ya iya wong ngenake Bapak Camat kan urung kersa nanggap wong gene urung ana. Maksudnya waktu sing maha kepenak ngesuk tetep suwe-suwe nanggap tapi kan suwe-suwe nanggap Pak Lurah mriki suwe-suwe tetep
desane nanggap. Nanggap. Suran merdi desa, tasukuran tetep nanggap wayang. Iya. Mau ya Pak Lurah ngendi ka maneh? Iya, iya. Bawor. Bulan surang esuk insya Allah desa kene arep tasukuran, dak nanggap wayang dalange Mas Eko kumplit. Gamelan ya gasinden kiye kumplit ya, kabeh. Jenengane nang kene iki langganan iki Mas Eko. Mas Eko. Kurang sekecik anggere utuh Mas Eko kiye. Mesti ora gelem. Ya iya. Tapi ya gue war. Ya tetep anak pelawak tembok. Anak. Ya iyalah. Anak. Ditambahin nggih Pak Lurah, kangge pelawak nggih. Iya nge. Tapi anu boten larang-larang iki lho wong asal mangkat kula. Allah kaya bu. Dadi wong aja GR nemen-nemen kowe aja GR nemen-nemen. Padane kok Mas Eko ora ngomongi Pak Lurah ngomongi anggere nyung-nyung mangkat ngene. Tuli karepmu. Tapi Pak Lurah karepe ora kaya gue sing dikersakna ki ora kaya gue. Karepe kepriye? Anak pelawak. Bawol tetep melu. Lapa. Tapi ciblek ora melu. Masa? Iya. Pak Lurah ngendika kaya gue? Iya, yakin golok-golok majalikin tukang mesin. Nyong ora melu? Ora melu. Wayangan nyong ora mah ora sing melu kwetok. Iya. Kowe dewekan. Dewekan karo Pak Dalang Eko. Ora apa-apa nyong ora melu. Napa? Nyong ngono Mas ora banjir. Heh. Lagi neng, dongane elek temen kowe. Ke udan. Lah, kok kowe melu be udan? Senang ya maksud berisik loh aja kayak gue Mas Arawita maksud jenyoknya arep ngomong arep ngomong apa jajal arep aja nelangsa gue aja nelang arep ngerti belak arep Bali lah sandalku gue sandalnya Pak Dalang. Apa ya? Sandale Pak Dalang tuku wingi. Ya ora apa-apa, ora ngemek wong e ngemek sepatune. Bajak aja gue, brek. Darani nyong ana apa-apa karo dirimu. Ya, sekayane anggere nyong karo nyalan apa-apa ketone ya haok temen. Hoak, haok. Ya hoak. Ning umpamane ya kelakon si manake apa ya, brek? Ya maya manake ya tuyul. Tuyul, tuyul si mending. Malah siapa sih ngomong mentek? Eh. Nah ngapa sih kok karunya kotone sentimen temen? Pedae mangkat mancing nyong ora melu kayak gue apa? Orang seneng karunya nyong ora apa-apa. Liane sih akeh sing pada seneng. Siapa? Siapa pada seneng apa ora? Ora kabeh. Bubar. Ya aja lah. Aja. Mas ponco aja kayak gue lah. Putrane tuli ditunggoni nang Bayu lah. Mulane dadi wong sok aja dosa. Ya nyong ora bubar kabeh arek kepriwe. Maksude bubar ning ora bubar menyat kemangana. Bubar masalah. Bubar ngese-ngese bubar masalah rampung. Oh. Aja di perdawakna iku we. Perdawakna. Diperpanjang. Lah ya karep-karepe nyong. Panjang arep dawak. Panjang karo iya. Ora ke tergantung. Tergantung. Karo Mbah Basirun. Wah, biyayine pancen. Wah, mau. Biyayine Loman. Lomah. Cangcung. Nyah-nyoh. Lubung hajatan sunatan bae be. Yo ora cerat-cerut lah. Nang apa? Hajatan kuwi pitung dina nanggape. Anak urgen. Oh iya Pak Catur mau ngendika. Pak Catur pertama niki kae udu urgen. Apa? Dangdut. Dangdut. Dangdut sing wah, yes. Mantap. Live dangdut. Live. Langsung lah. Langsung. Lipo. Lipo batukmu. Lipo siapa? Live. Kenapa sih? Sama orang cantik kok kayak gitu sih? Betulan cemburu bu. Dan? Sindene pada cemburu sosial. Lah cemburu kenang apa? Ya ketone gena ayu penjenengan. Ketone. Oh ya jelas ya. Aku kan pakainya pink. Jajal melaku sih kayak Sahrini apa ya? Jajal melaku nih kayak Sahrini. Jajal. Maju mundur iya, cantik. Karena... Maju mundur cantik. Kayak ngapa gue guju nyong? Guju ini ngenyek banget kok. Anak guju kok gue pukul. Apa orang banget lambene?
Wong kowe iki dadi wong perasaan banget iki. Lho aku guyu kan... ya jengkel, dideleng natok ya jengkel. Aku kan iki guyu mesra. Aku kan atine lembut. Dadi kepe apa? Kepanu dadi tersetuan iki kowe. Oh, lembut sension ya. Sensine sensitif. Sensor. Sensitif sensor. Oh, pancen bener ciblek kowe bener Mas. Anu Mas Togok, pikirannya lembut, soalnya ke turunannya bangsa lembut. Ngene-ngene bahasa lembut iki. Ya memper. Memper. Ya. Ya ma'ar ngono, darani bangsa lembut, darani makhluk, darani kirik, darani kethek ora apa-apa. Terima lah Mas, ora terima sing ngomong ana. Lah arep ora terima arep ngapa kowe? Lah ya ora apa-apa, lah nang ngapa rek, melu bae. Ya ora kaya kowe lho maksudku ge. Nyoke hanya mengelingkan. Makate karo sapa? Lho. Omale ora belani nyong. Lah nyong makate nyong ya karo kanca-kanca. Kanca-kanca sapa? Karo supir barang karo kancane mbak. Awas anger nunut maning awas kok. Sapa sing nunut? Lah Rika mbak nunut nyong. Lah kae mobil kae sih mobil sapa? Ya mobilku, kenapa sih? Genah iya kok. Oh. Lah kae supir sing darani sapa kae? Supirku sing bayar nyong. Genah iya kok. Oh, jebulnya numu ya. Ya numu ya. Ya anuku. Apa nyen urung ngerti anuku? Urung. Oh, jare anger ngerti anuku ya kepengin numpak. Ah, mungkin. Mas. Wong semono bae anune sepira. Nuwun sewu, asosiasine niku mboten tegesaru. Anuku niku mobile kula. Nembe kan iki critane masalah mobil. Dadi daripada mobilku, mobilku kok ketone lha pamer temen ya anuku. Lah ya wong-wonge semono anune bae sepira. Ya gari ndeleng wektu. Wah, alah, sing bisa ndeleng wektu. Ya ora kaya sindik kaya iki, iki lara banget lho. Ke asli kare karo kaya cemburu. Cemburu apa? Lah cemburu lah pirang-pirang para yaga-yaga seneng kowe kabeh. Ya iyalah. Lah ana sing seneng dia terus kowe eh dadi arek kowe cemburu. Ya, tapi iya. Ora apa-apa lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong anggar dicemburoni diomong alah kowe termasuk wong kang sabar ngilangi dosa, ngelong-longi dosa. Kowe diomong elek ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Oh, kok dasaran elek banget diomong elek ora apa-apa, ngelongi dosa. Lah. Rika ngarani nyong elek apa Rika ora bejat? Oh, Rika bayar rusak kaya gue. Ora nyong maksude ki ngomongi kowe wong sabar ki luhur pekasane. Iya, pancen. Diomong elek mesti ngurangi dosa. Nerima ora apa-apa. Nerima ya ora apa-apa. Iya, iya. Diomong kaya kethek ora apa-apa. Oh, iku ya. Oh, dasare ya kaya kethek, ora apa-apa. Kedok. Ana kethek. Kader kaya iki. Kaya iki kaya kan sugi. Oh, kaya sugi. Iya, tergantung kayane kaya. Iya, kena sugi kethek. Kembali maneh kepada Mbak Basiru. Mbak Basiru. Wah, bener saestu-estu dipun rukune tangga teparo. Ndangdut istri lampahi. Terus mengine pengajian Romo Kiai paringa wewarah sembur pitutur kagem pinanganten sunat. Iya. Ing mengkene bisa bocah kang tekun. Nah, terus anamane Orjen. Orjen. Bar Orjen gari wayangan. Prai sewengi terus ke puncake. Puncake. Nanggape. Berarti bener-bener piyayi nguri-nguri budaya Jawa nah. Utawi ngurip-urip budaya. Dadi ora mung nguri-nguri ning nguripi. Nguripi. Ya. Alhamdulillah. Oh besok ebek. Ebek. Nah, oh lah jangan pokoknya orang eman-eman. Wah ngeri ngebek ngesuk aja Bali. Nah, biasanya niki barongannya bu, pak. Ana barongan semene lah. Oh, barongan kayak iki. Sing rawuh Pak Camat. Iya. Pak Koramil. Pak Koramil. Pak Polisi. Pak Polisi. Duh, ngerti tegasnya Pak Polisi? Artinya polisi. Nah, Pak Polisi. Polisi. Artinya polisi? Po. Po. Posisinya di tengah-tengah masyarakat. Ada permasalahan apa di tengah-tengah masyarakat tidak membela satu lan satunya bisa mengamankan. Polisi. Lindungi para rakyat-rakyat. Dia tuh melindungi sebagai bapak-bapak yang para rakyat. Jadi anak apa-apa kena nggo pengayoman. Oh, melayani 24 jam. Ya. Si. Siap. Yo ora lak lah. Si. Siap. Siap melaksanakan tugas 24 jam. Ada laporan apa-apa diterima, terima. Tepuk tangan kagem Mas Bawor. Jajal siki nyong arep takon. Iya, tak tokoh. Kae mau kan ngartekna polisi. Nggih. Lah siki nyong arep takon.
artine ciblek kuwi apa, kan wong kene padha penasaran ya senajan perak ning kan urung ngerti artinya ciblek kuwi jane asline apa kuwi. Dadi penyayi mriki dari Pak Basirun kepengin mriksa. Oh, Pak Basirun kali. C apa? C. Cerdak cilik. Jane ya bener, jane ge cilik. Ya ora lah. Lho, kan cilik. Ya memang cilik ning ya ora usah ngomong cilik, nanya wis cilik. Tapi kan sing penting urip. Lah kok mulane pas karo nama kan. Badon bolongane ya pitu. Lah kok tegese pitu? Sanga apa pitu sih? Sanga. Ya berarti pitu sanga lah wis ngene. Ya pitu sanga itu. Lah bener ciblek gue ci ge kena cilik. Black dari bahasa Inggris, gue ireng, gue kayak cilik ireng aja lu, cilik cuman aja paling kayak tutup gelas. Oh, anak artine kok. Apa? Aja sembarangan. Ah, aja sembarangan bener. Selebriti. Apa? Selebriti ya. Urungku cilik briti kayak. Selebriti. Selebriti. C, cerdas. Bener, cerdas. Terus. Ine. Indah dipandang mata. Wololololololol. Kenanger nyawang kowe iki beleken. Terus. Bene. Bermanfaat. Allah, jangan bermanfaat kowe toh. Oh, jelas dong. Iya. Untuk apa? Kula dikongkon apa bahaya manut bermanfaat, maring gawean, maring tata tertib apa baik, tetap taat. Kon vaksin ya nyu ya vaksin kaya. Benar gue wajib. Bermanfaat kok nanggo nambane kadas kudis kurang ya ora nyong. Kon nganggo masker arep numpak mobil nyong ya nganggo masker dilalen nyong kelalen. Nang jero mobil ora nganggo masker pak kirawan maskere dinggo pak camat. Pas ngadang nggih. Terus L. Loyalitas. Allah. Berarti bloboh carane. Bloboh kula maring sapa bae? Eman. Maring sedulur, maring wong tua, maring keluarga. Pancen percaya, Mbak, anu Mas Togok, ciblek itu eman karo keluarga eman, karo dulur eman, karo kanca eman, aring duit maning eman-eman banget. Terus L. Iya. Elegan. Allah. Kayak kok elegan. Lu ya iya elegan. Elegane nyong enggak apa-apa mesti disawang ge luwes. At kalu usus lah nyong. Usus apa? Usus buntu. Allah banget yakin. Ana sing ngomong usus buntu ki maning Allah maning ge. Usus kirik jere. Apa nyongane anak ngasu? Kowe larumangsamu. Lah pelawak ki ora kena jengkel. Ora kena nesu. Pelawak nek jengkelan geli setruk. Eh ngandel geli setruk. Ora kena. Nyong ora lah mbok setruk. Setruk. Iya. Karika. Karani kirik ya men lah. Ora apa-apa, wong sabar. Wong diarani wong elek ge ngurang-ngurangi dosa. Wong sabar luhur bakasane. Iya. Mencurna ya, darani apa bae lah. Ora apa-apa, darani ketek kirik ora apa-apa. Iya. Sing elek maning darani coro kok. Ya ora apa-apa. Men, ora masalah. Darani tengu ya ora apa-apa. Iya. Nyong malah dadi seneng dak nang tengu. Sebab tengu. Kan jadine maring blangkon-blangkone penajaga. Terus kepriye seneng ngari ngapa? Kula ngertarani tengu ya ora apa-apa nyung seneng. Ora blangkon siap. Malah dadi paring blangkon-blangkone penayagan. Sehingga kan anu ngedur Mas Eko, kan blangkone ora tau dikubah. Tinggu terus. Akeh tanggune ya. Ku jaman biyen siki ya. Oh, sedikit ganti-ganti iki. Oh, janji kostume Pak Eko ge ndelok seragame ge, wah seragam. Pokoknya kanggo mung ping 27 ya gantine ping 27. Oh, percaya. Siap. Pokoknya janji. Kan sindene barang ganti. Ya iya, ajeg bae ya isin nari sing nonton. Ya iya lah pancen. Tur jane anger rombongan Sekar Bima nggih, tetep seragam kabeh. Sindene seragam. Seragam. Anger sing kudu seragam berarti kudu rombongan. Apa iya? Ya iya. Kelebu pamor. Lho. Lu ya seragam lagi kalau ciblek. Ya berarti rombongannya ciblek. Iya. Inyong orang sing kue orang. Anak sinak ene sing. Inyong orang sing kue ngerti-ngerti kue maringgon. Inyong melu blak gue. Gak sing telepon siapa? Inyong anu telepon lagi. Ayo Pak Duwali. Tapi anak-anak ene kok. Apa? Anak sing. Iya anak sing orang seragam. Berarti anggar sing udu seragam. Udu rombongan. Tapi aneh lu. Sing
anu nang ana sing ora seragam. Ana Pak Dalang on. Pokoke anggere kudu seragam. Rombongan. Rombongan ana lho. Endi? Semene kan seragam kabeh sindene seragam. Iya. Ana sing ora seragam. Endi sih ora? Dalange? Hah? Berarti dalange kudu rombongan ya. Kepriman kayak malah bahasa rombongan. Ya tapi kan orang seragam. Ini kan kuncinya nang nyung duit arah tak dum ya terserah nyung. Orang ya terserah nyung. Kayak kuncinya nyung gemboke. Ya orang gemboke lah. Orang medeng kunciku melebung gembokmu lah. Udah ukurannya black kecilikan. Ini umpamanya gemboke udah gembok lawang. Gembok apa? Gembok koper sejili banget. Bisa menegi gembok koper. Oh, pacem cengomel lo banget Rika gula. Eh, ukurannya ukuran marmut. Marmut iya. Semen, orang apa? Apa nih tumon marmut gelungan? Ya, tumon. Lagi ya kowe? Nanti batir, nanti marmut. Nanti. Nyong, masa? Nyong kayak marmut? Masa marmut ayu? Iya. Yeah. Tapi emang kayak gitu. Yang priwe bongor. Anu ciblek kie, pong wedon kaya senengane ngatur sing lanang. Bisa nih. Bojone anger lunga-lunga mesti dikandani. Jenengane asmane ibadah karo jenengan yeah. Eko. Mas Eko, iya Mas Eko, anger lunga-lunga ora kena nginum, mabok, terus ora kena. Iya larangane negara ora kena ngombe. Ya jelas. Orang kena main wong wedon. Ya iya. Lah terus bojomu kan terus lunga kan? Lunga. Nang dalan dilalan nang kono ki ana wong tongkrong. Ditakoni, "Mas jenengan ngombe apa ora mboten? Jenengan mabok apa ora mboten? Jenengan tukang anu wong wedon apa ora?" Lah terus marani kowe kan jangi. Iya. Blek ndeleng nang wong wedon lanang kae, riwe. Wong lanang kae ki ora tau ngombe to ngapa jebulane wong gemblung. Berarti kowe kepengin dibojo wong gemblung. Ya ora. Lah yang ora mau ora ngombe ora. Sirman ngusul apa ya? Siapa sih bojo gue? Sirman. Sirman. Oh kayak gue. Ge urung rampung. Ciblek anakane. Oh asik kelingan. Ya kelingan. Mbok ditakokna Bapak Sirun. Lah ora susah kan ora susah. Ciblek. Iya kane apa? Miki wis kabeh kane kurang bayarane. Aja kaya gue blek. Nyong bayi selunas. Ya kula belunas malah di miki dilunasi sisan. Nyong ganu di transfer. Kurangane wis dilunasi. Kula ya wis di transfer ras poke gari ngenteni tok ki nyong. Bulane kaya ya blek. Ibu-ibu. Ora ketang segongan ronggongan jajar Rika karo Bawor Nembang. Lah ya wis apa-apa ngono. Randa kembling ya kena. Sinten sing jengking? Jenang. Ya yu. Jenengan Randa kempling jengking sih kempriwe lah orang sekolah mesti ya singkatnya orang randa kempling baik karman, ya jangan matur jajal karman Mbak Basirun lagunya apa pak oke nipun saya pun mbak kenapa? Anu Mbak Basirun ngeresakna lagu apa? Sing dipun senengi? Hah? Oh pelau layar mbak? Kenapa? Caping gunung, Mbak. Oh, lah ya cocok. Oh, ya caping gunung, Sid. Sinten? Bibit. Bibit. Ya sing ngger karo Rika ketone ngene. Ada apa ini? Iya. Pipit. Tangga sih ya. Terus Mbak Pipit. Oh, apa orang ngerti, Blek? Wong Mas Dalang bae pirsa permasalahannya karo Pipit. Tanggane maksudnya. Terus ngene iki. Udah kali Pipit. Oh apa orang ngerti? Tanggane kowe penyong. Pipit? Iya. Tanggaku. Oh tanggane Rika. Tapi nek sing tanggaku tuh kaya Mbak Kenti. Kenti. Iya. Terus sing maning iki Mbak Sarah. Kayak ya. Heeh. Wis garing. Si apa lu teles? Apa ada si garing? Ya mbulah. Wong lanang ki ora kena ngerti ya Mbak Kenti. Nggih. Ya maksudnya ge wis uli babaran puterane wis gede kan wis kena ditinggal di korter jadine ora dela-dela mimi kan garing anggere dela mimi ini kan bayake teles kan bayake teles siki maning wis ana sedotan sugna kulkas oh diinget kowe diinget nggih be tau ngombe sapa ngombe
si siapa ke Pipit. Orang ngerti kan? Apa? Duh, ada sejarahnya. Ya, Pit. Iya. Kene pitengan saya sama kamu seperti lato-lato ya, Pit. Ih. Masa kayak lato-lato? Lho, ya cinta saya. Tak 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 tak. Iya. Heeh, seperti lato-lato. Oh, iya. Sering ketemu tapi tidak pernah bersatu. Iya. Tak tak tak. Dening ora bersatu ora apa-apa. Karena cinta kita tidak direstui. Oh. Iya. Oke, sama orang cemburu bela. Sama suamimu sama lah. Istri saya. Oke, SD. SD siapa? Apa? SD siapa? Kupluk. SD kurang arti pelawak larang SD kurang arti kupluk banget ya. Lalu? Aduh, kini nangan diising karo Pak Catur. Lah ya, lah kayak ciri mengaki masalah cinta ngomong SD. Ya SD, kau cinta siapa? Karo kie. Iya. SD. SD siapa? Kupluk banget. Ngisi-ngisi nak nyungsing karo Pak DPR. Ya apa SD? Sadar diri. Nah. Sadar diri, sadar posisi. Ya. Tapi kan SMP. Loh, SMP siapa? Bar SD atau SMP? Kupluk banget. Aja ngisi-ngisi nak. Ingsin anak Pak Camat, anak Pak DPR, anak Pak Lurah, oh. SMP kurang ngerti apa sih? Goblok banget lu.